Semuanya kamanung saliro Janaka pangabekti kula kunjuk Kakang Semar Tata Janaka sungkem kula konjuk Nala Garegus sembah pangabekti kula Gus Petro Tata kula tampi ndara ngomong tikat sajak mengkuwi kan wonten dawuh menapa monggo wong tuwa kita krasa kaya ngerti-ngerti apa aku sing kuwi nek ndelok pasuryane bendaramu kuwi jelas butuh duit ora urus meneh kowe ora tak ngono kuwi kok ya wong sampeyan bedhek-bedhek pasoran aku ya iso titikane piye wong kuwi angger gon bathuk kanyang kerut terus rambute kuwi kriting wong gawene gotong arep gadong monggo kula aturi ngendika Kakang Semar niku Den tekaku ana papane Kakang Semar kene aku kepengin dawuh Kakang Semar sepura tuturi lakuku derek aku nanggap Nala Gareng Petro bakal piye Pak arep lungan awake dhewe ana iki derek iki bendara wah wis beli cukupno dompetku bungae sendi Pak kae sing nang sor ngamen kae diboke kana aku ra gelem iki tak jupuk glidis kok ora genah lajeng kersane Ndara Janaka badhe tindak pundi ya anak-anak kula mung bocake nggih Gus badhe tindak pundi kula badhe nderek monggo kula nderekaken Nala Gareng Petro nggih Gus nggih pripun Ndara aku bakal nututi tindake Koko Prabu dadi tindak pundi rikala semono Koko Prabu nyatakake ana ing anakku lanang Gatotkaca mergo ing Pringgondani nandhang pepeteng kok pepeteng kabeh pundi kula mah dereng mangertos sejatine
dudu perkara ning Pandhawa nanging sing dikuwatirake yen to nganti ana tantrimane klera-klerone antarane Gatotkaca lan Brajadenta. Niku ana apa to, Pak? Mulane ngrungokke kuping mungkin ana rebugan. Iki ra ngene rek. Iki prenggondane iki kahanane ora apik mula. Sing nuwun Dwarawati wis nang prenggondane. Ndara Janaka ki arep usul ngono, arep usul rono. Ya. Sampun sami mudeng iki. Ayo mudeng ta iki. Menika lajeng perkawis ingkang sampun kasebat menika menapa Ndara Janaka badhe tuwa-tuwa ora Kakang Sumarno. Aku mung sumedya kepengin ngerti lan nyatakake aku manut mengko kaya ngapa iku pertikile Kakang Semar mula saka iku dina iki Kakang Semar tak kanthi kudu melu aku Semare koden prayitna Teteoni Gondayani Trisanya Purnama Sesi Gilar-gilar sumet di tengahing latar Baden menawi mekaten kula sak anak-anak kula nggih monggo kula dherekaken ayo Kakang Semar laku tuturi laku